Assalamualaikum. Matur suwun kowe kabeh wis ngeklik video iki. Tapi ojo lali sadurunge kowe kabeh nglanjutke video iki, klik tombol subscribe. Dengan subscribe kowe kabeh ndukung channel iki untuk selalu ngelawak. Amarga subscribe iku gratis, ora bakal bayar. Oke rek, ojo lali yo. Selamat menonton. Hayo, dan karo senangin apa aku ini lawang. Hey, no sekarang ini sino ML Mendidah. Waterpark. Oke guys, pertengkaran terjadi lagi yang tidak lain dilakukan marang arek loro iki. Jono karo Joni diduga rebutan cewek, goro-goro cewek Joni karo Jono saiki musuhan. Ya jenenge cah cilik kowe paling apian meneh. Lho. Lah kuwi napa Joni arep mlayu? Weh, oyak Jon, oyak. Rasa tarik Jon. Ayo, dari mikar party kek napa kuwi? Tak delok lho. Ora isen kowe. Oleh jancuk ora digagas. Jone digebuki wong sak desa amarga nyolong ning gone party. Lha we. Kapok we salah nyolong. Ya jiro nek wani siji le. Kagumun, yo ndasmu kowe modar ora kowe. Aku ngenekke manuke soko. Oke Cak, saiki sing imut-imut kene iki lho Cak. Iki bedeken Cak nanya apa? Komen ya Cak. Lho. Karo timun odi. Weh, mekel-mekel. Imut-imut Cak iki Cak. Kowe iso nyanyi karo iki Cak. Lho iki semua atuh iki lho. Elok tenan. Weh, gudong. Lagi mana apa kita cilik iki? Melu wae. Dijel suaramu bedeng karo kucing-kucing lan anjing-anjing iki rek apik endi? Cilupa. Panji cepule iso nyanyi. Kie Panji. Kowe imut pun apakmu suarane? Lho. Iki sama kuwi. Lha. Iki rupane. Ya. Weh, sapa iki? Cahila.